June kowe duwe rekodaya pagelaran wayang kulit Ki Sunarpa Guna Prayitna mundur disenggaki ana ratu mati dadi banyu. Dimas Werkudara carane gemeni wektu ngringkes wektu ya ngene iki carane Yayi Werkudara. Iya. Nanging gugure Senopati saka Giribajra Hamsaraja lan Dimbaka ora teges wis paripurna. Tinemune lakon ngamarta enteng ngarep abot ketemu mburi. Sing dikarepke piye? Dimas Werkudara pun Kakang lan Yayi Arjuna Kula wonten dawuh ngantiya Kakang Semar Badranaya tumuju ning negara Giribajra ngiras pantes minangkani apa sing dadi syarat sarana Yayi Puntanggane bakal ngeningake sesaji Raja Suya. Kok dadak mawi budal ana negara Giribajra. Ngene ya Yayi, tak kandhani. Sak temene Prabu Jarasandha kae wis ngunjara ratu cacahe ana 97. Mongko pengangkah ganepe 100 kuwi mung kari kurang 3 negara. Ngamarta, Dwarawati lan Mandura. Iya. Mula tata gelar lair Hamsaraja munggane nyilih kembang Jaya Pustaka Jamus Klimasada kae mung gawe dak-dakaning perkara. Sak temene dudu iku namung arep njurung tungkul ratu telu mau cacahe Werkudara. Tujune tumekaning pati. Tujune wis padha tumekaning pati. Iya. Kanthi mangkono tumeka negara Giribajra. Siji, mateni ratu sing watake murka budine Candala. Yaiku ingkang kasandang dening Jarasandha. Ingkang angka 2 ngiras pantes ngluwari ratu 97 kang wis katarungku jroning gedhong pakunjaran. Yen si Adi bisa ngluwari bebandane ratu 97 saora-orane mengko nggone prapana negara Ngamarta kanthi ati ingkang gembira, ati ingkang seneng. Iya. Besok dadak ngenteni apa? Prayoga budal dina iki. Dimas Werkudara lan Yayi Arjuna Kula wonten dawuh Kakang Semar sak pranakane dikanthi munggah ana ing negara Giribajra. Menawi ngaten monggo kula dherekaken Koko Prabu.
mongko darajating praja kawuryan wus sonyaruri rora pangreng ukara karana tanpa palupi hati lara silastuti sarajana sujana kelu Astunggara jagat manik raja dewaku Kanjeng Hyang Begawan Bisma rawuh paduka wonten Sitinggil Binaturata ingkang wayah ngaturaken pasegan pambagya panakrami pangabekti mawan mugia konjuk hong mangarcana sekaring bawuna langgeng putuku ngger Duryudana iya antuk pamuji muraharjane skala praptanipun eyang ing Talkanda durga mendhak kala sirna ora liwat mung pudyastawanipun eyang Talkanda tampanana Duryudana kapundi wonten mustaka kapetelaken ing jaja mugi nyembuh dhateng kawidadanipun ingkang wayah Duryudana ya kajaba saka kuwi ora kendhat pun eyang saben-saben praptaning papan kene mesti melu urun-urun rembug klungsu-klungsu watone udu kucem-kucem diraupi jalaran nadyan dikaya apa pun eyang ing Talkanda sak temeni duweni panguwasa ana ing negara Ngastina nanging merga pun eyang nyingkur marang kadonyan aku njaga aja nganti anak turunku bentak sirah kelawan kadangku Yaya biasa ingkang tundhane mung bakal njaluk kamukten ngame-ame kalungguhan bumi negara Ngastina pun eyang banget nggone labo-labet marang Kanjeng Ibu Dewi Durgandini duk semono nganti tak riwangipun eyang aku nglakoni wadat dudu perkara pun eyang ora wani gepok senggol karo wanita pamrihku supaya cures aja nganti Dewa Brata ya Begawan Bisma duweni anak turun yen nganti aku duweni anak turun mesti mengko turunku kelawan turune Yaya biasa padha regejegan pasulayan mung perkara tinggalan bumi negara Ngastina iki mekaten eyang iya mula yo ngger negara Ngastina marisane leluhurmu duk ing nguni ingkang ngedhaton ing kene samarga Kanjeng Rama Prabu Sentanu Murti ya Sentanu Dewa lumintire menyang eyangmu yaiku Begawan Palasara wajibe dijaga aja kanggo ajanging pasulayan inggih sebab yen upama gajah perang karo gajah tan wurunga kancil sing padha dadi kurban yen wong kang ana ing dhuwur anane mung gontok-gontokan sikut-sikutan jegal-jegalan rebutan kursi rebutan panguwasa ora urung tundhone wong cilik sing padha dadi kurban inggih yang aja mikirke nggonmu nggayuh derajat pangkat ning pikirna uriping kawulamu ingkang mapane ana ereng-erenging gunung mangsa rendheng kaya ngene
tekaning udan tanpa sangkan ndayani lemahe padha longsor, lemahe padha amblek. Lah iki sing dadi penggaliane ratu kang nyekel panguwasa. Dadi dudu perkara nggone andum pegawean, andum pakaryan ning sing dipenggalike yaiku kawulamu sing padha keserakat sing mapane ana pucuk gunung lan ereng-ereng gunung apa dene gisi ing samudra. Nggih, mekaten Eyang. Nggih, Duryudana Wonten dawuh. adoh kang tak dawuhke pun Eyang praponing papan kene jalaran pun Eyang nampa nawala saka putuku para Pandhawa utamane Puntadewa panji plethek ing Surya bakal ngenengake sesaji Raja Suya. Tak suwun kanthi banget putuku Duryudana kowe ngentengake salira nglodhangake wektu yen kowe gelem nekani ning negara Ngamarta kejaba tata lair supaya ketok rukune antarane Pandhawa lan Kurawa, Duryudana lan Puntadewa. Inggih. Etung-etung Pandhawa lan Kurawa isih tunggal kaki, aja padha dredah. Wong liya wae bisa akur apa meneh dasare kowe sedulur. Nggih. Saguh. Nggih, kula sagah. Sigra-sigra permana kanca Jomang rakiting nawangsa sangka eka tunggal wataknya kang gumingsir emban ning kanywangan sawela gringging yen mengkono putuku ngger Duryudana kantinen kabeh para tuwa tuwanggana kalebu Durna lan Sengkuni bebareng lawan pun Eyang tumuli budal ning negara Ngamarta. Monggo kula dherekaken Kanjeng Eyang. Nuwun. Bama sama pratandha windu wiyat sadosa lakuning angkara saged tekaning pati
nuwun amit-amit pasang kaliman tabe mugia linepatna ing Iladuni dumawing tawang towang Koko Prabu Duryudana ingkang rayi kula pun supala badhe munjuk atur Yai Prabu Supala arep darbi atur apa nanggapi ngendikanipun ingkang Eyang Sang Mahatma Wara Bisma iya bilih ingkang rayi para Pandhawa menika badhe ngawontenaken sesaji Raja Suya menawi saking petangan kula prayogining lampah Koko Prabu Duryudana kula dherekaken tedhak wonten Ngamarta. Apa sebab Yayi Prabu Supala kok adreng banget? Sekawit kanthi mergi menika kula badhe tumut tedhak wonten Ngamarta sak perlu badhe damel wirang. Ngudi tuwuh males wirang kula. Kowe arep males wirang tumrap kadangku Pandhawa sanes arep males wirang karo sapa ratu andeng-andenging jagat sinuwun Prabu Bathara Kresna nganggo dasar apa dasaripun bilih gesang kula menika dening suwargi Kanjeng Rama pejah gesang kula dipun pasrahaken Prabu Kresna pejah gesang kula menika dipun pasrahaken Prabu Kresna kok bisa Yayi Supala dipasrahke kacarios duke nguni midherek pengendikanipun Kanjeng Rama Suwargi lair kula menika mboten limrah paningal kula menika wonten 3 paningal kula menika wonten 3 mila Kanjeng Rama ngendika sinten tiyangipun ingkang saged anyi dikara temah dados manungsa limrah pejah gesangipun badhe dipun pasrahaken. Duke nguni kula menika dipun pangku dening Prabu Kresna. Satemah ingkang sekawit paningal kula menika wonten 3 lajeng limrah namung dados kalih ning weruh. Lah nggih semerep mboten kok wuta mboten. Iya. Lah nanging kanthi prajanjen Prabu Kresna dangunipun gesang kula mboten badhe dipun pejahi. Menawi ing sakmangke dereng jangkem kaping 100 nggen kula damel lepat. Lah menika ucapipun Prabu Kresna tumrap ingkang rayi ing Cedhipatipun Supala menika ingkang nyonyok rasa kula Koko Prabu Duryudana. Cobi menapa limrah angge-angge orang-orang ora melu gawe kok melu momong menika pakartinipun Prabu Kresna wong ora melu gawe kok bejo cilakane pati uripe Supala dipasrahke Prabu Kresna mila kula mboten trima inggih wontenipun Pandhawa nggenipun badhe damel sesaji Raja Suya kula badhe mirangaken Prabu Kresna wonten negari Ngamarta. Bapak Kumbayana kados pundi? Oh inggih sarujuk nggih, yen pun bapak malah kula cocok. Sami kemawon nabok nyilih tangan. Ngaten Pamandarya. Kula namung bawang kodhong mawon nggih. Rening kula niku dadi pamong pun tuwa. Sekedhap melih kula badhe purna karya utawi pensiun. Mila yen kula gesang kok nuwun sewu kebak kaculikan kula kuwatos sesuk yen kula pensiun kula ajeng melu sinten ya ten dicuni wong kok sing dremung mung pegawean mawon sampean wedi nek ora mangan nggih sampean wedi nek ngelih mboten ning wong tata-tata niku enten apike saderenge kula pensiun sesuk ajeng nyambut gawe napa melu dadi MC mawon duwete kalih penyanyi pun dandan rapi gitu dandan tero-tero macet median awake resik ora saya nampa blonjo nek ngeten kula kudu sinau syaraté sampean kudu sinau duet kula tak belajar napa lintangas mara sampean nggih iso lho Patih caniki Patih gaul
Siang Pantara Ratri. Ampun celemungan, pati kok kaya wong gemblung. Yai Prabu Supala Wonten dawuh, mangkat dina iki gawe geger. monggo kula dharaken Koko Prabu.